Salam
kepingin kebrung iwang sulane nak Mas Dipati Rangga. Ya, Gusti Patih. Sedaya aturipun Kanjeng Bupati nggih sampun ngandhakaken kala wonten ing pendopo desa menika sampun boten suwan wonten ing kasutan marang mentara menika sampun tigang iswanan sekawan ngansih. Lah sedanipun Kanjeng Bupati menika sampun ngandhakake wonten ngersa panjenengan nek badhe mbalelo. Bener. Nah, balelanipun Kanjeng Bupati nika boten perkawis menapa-menapa namung badhe ngudi tuwuh. Patine ramanipun Rangga Geniten. Ngudi tuwuh Rangga Geniten kang wis wargi mekaten Gusti Patih. Rangga Pat. Mestine keng sira kuwi aweh pepemut. Ragiling Rangga Puspaka. Kok nganti ngucik perkara sedane sudaramane Rangga Geniten kang mriko semana. Keng sira iki kudune aweh pemut. Ora kok malah keng sira iki ngombyoni. Sak umpama kula ngemutaken nggon kula ngemutaken kados pundi. Jalan kiam bae mengukui perkawis putra. Jeneng kawon nika dipun anak-anakaken mijil kakung. Kekudangane wong tuwa kuwi bisa ing gedhe digedhek, cilik digedhekno gedhe dipinterake. Kudangane lan gegayane bisa mendem jero mikul dhuwur. Ing sakwising durung nganti Kanjeng Bupati iki bales budi nggone paring kaweruh marang Kanjeng Bupati ning pun seda. Nah, sedanipun Rangga Geniten menika mboten kapundhut kersaning Gusti wong dikreneh karo wong-wong sangka Kasultan Mataram niku ingkang dados runtiking Kanjeng Bupati. Kula sak menika Kanjeng Bupati paring dawuh kalih kula. Supados kula manggihi panjenengan kula badhe ngaturaken menawi panjenengan kapulih bali wonten ing Kasultan Mataram matur kersane Kanjeng Sinuwun. Rangga Pat. Aku kuwi diluto saka ngersane Kanjeng Sultan Ganang Sutawijaya. Baliko ning Kasultanan Mataram itu bareng-bareng lawan nak Mas Dipati Rangga Puspaka.